artis Bandungan barang kok. Lah iki lho. Niki dulur nek sakit tangane niki mawon. Nah, puter niki alon-alon niki kakang niki kepuntir nggak kembang. Nah, niki lho. Nah, iki. Salam sih ya. Wong kepuntir ke rasane iki nganu kok ge pertama ke mak nyer-nyer mentok. Nah, iki lho jedere. Padahal ya ora semacam tadi penyet-penyet alon-alon ngene tok wae. Iki lho kan. Ya ta? Dimek dhewe lak dhewe iso, Pak. Berani sam yo, berani sam. Berani sam iso, berani mateke nang ana. Apa nih? Sithik-sithik wae kok akeh ya dia sapene. Mantap. Oh, kepuntir ki nganu kok. Mesti sing kena kene iki sing loro. Linu iki kene iki. Mas kutike kaya niki dulu nek kepuntir teng mriki ngerine. Nah niki. Padahal kan betul sasi yo. Tapi lorone lagi ngangkat yo. Tenanan. Aku biyen kae ngangkat waktu bae kepentir kene iki walah kaya nganu kok kaya nangis sampe aku. Tekan gigi. Udah mantap apa. Wis kene kita asline sesuk nek kepentirne mbok wedok kan nuruti kene kita wae. Iki lho kene iki nuruti ngono wae ora semang aneh-aneh bingung. Nah, iki lho. Wong kepuntir sini kita. Tapi wong kepuntir kalau wong kesuyu loro kesuyu. Nek kesuyu langsung kok abu. Nah. Jadi dipraktekke dhewe nek kepuntir iki. Mana buahe kuwi lho. Ana bayi kan praktekke. Nanti pani mumet. Nah. Alah. Kamu dengan dia. Oh, jadi ini wae bana wae ta remang sukan-sukan. Mantap. Iki jane iki kepuntir iki wis rada suwi, sampean kambuh nek iki. Biyen tau kepuntir paling pas ngangkat palane iki. Nggih, pas ngangkat palane. Nggak mungkin. Nah, ngeten mawon, Dur. Nek kepuntir ngeten iki mawon alon-alon. Pakanan kok tambani juga. Nah, ben iki kret dan iki kena iki. Nah. Jadi nek kepuntir wis ngene iki wae mbok wedok iki nganu. Wah, sebentar, Bang Mas. Mas, satu dekat. Nah. 5 kilo ya. Iki lho, wah, gendole gede banget toh. Nah, iki. Apa alam gede kok. Ini tarik ini ya. Mantap pas pokoknya. Ini dondong sampai ke bengkak kaya. Nah,
Habis cepet-cepet kan diburuk. Eh? Rawani aku mak Ajare nganu malah tentu-tentu nang kono biyen ahli. tapi pijen rawani kono. Dulu langsung abang. Orang mer. Apa nih? Iya ora kok. Alah ya. Alah ya. Alah. Iki Pak meneh ora ngekek-ngekek iki mesti. Alah. Jadi anak buah sampean nganu tawarane do pijet sing warna biru diomongi. Nek pas nang kono ke to pas pertemuan kae sing iya to nek tuwek-tuwek kae sing pengin nek nang kono bareng kan angel nang biru to. Wis apa ngerti nang kono dadi iso bantu ekonomi ni keluarga to. Anak bayi akeh kok. Nek ora yo nganu telepon. Nek seminar lho, telepon langsung wae bareng-bareng nek pas lek iki. Lah nang kono kan lumayan. Waduh masalah arep tenan iki. Terus nang kono tetep nganu kan, akeh mbutuhke wong tani kabeh masalah kok. Nah, ini saya akake ya nang kono ki wong kedet-kedet duit. Mantap ki. Mantap Yan. Yan, Mantap. Yan. Itu rene yo sesuk nek bersih kedet-kedet nganu, rene yo nek bersih kedet-kedet iki carane. Oh, gak kurang ajar kayak anak buah toh. Tahu ya, yang tahu. Yang tahu? Tahu, gue cek motor gini, siap. Apa sih kita lebih ya? Dari menurut di Pak Mungan kok rakroso nih kok. Oh masjid ini kira perlu nganu gunake tenaga tenanan masalah yo. Karena alon ini ki wis nek pancen kok kekena ya lara. Ini orang ngerti ya bingung. Nah, terus wis rapat ya to? Oh, mereka mau dipakai mungkin kakakku sampai nangis kok bunyer kok. Nah tangan kok kuatnya sampe niki to, kaki ini ra iso, ini ra iso. Game kene iki ujane kerja bangunan ke jarine ngereki nganu ki lho. Hagel. Ndak lek mak klik ngono. Ngeten dulu nek lara tangane mboten sak bingung-bingung. Niki kula turut nget mawon, mak sing mantep sing penting. Nah, salus. Kira iki dilanjuti. Oh, iki. Jadi iki ngimbangi padha wae. Kene manteng kene ngimbangi ya. Wah, langsung keringet deh sekarang. Padha wae to. Kena kabeh dadi niki.
Terima kasih. Jadi sini sampean. Nah. Wah, 1 2 3 14. Muni to. Nek pas dulu. Nah kan mau ketarik. Muni. Coba Ya rapat terus. wis lapat ya. Nah, ngeten sedulur, netangane loron iki madi nyol-nyol iki alon-alon. Nah, ngeten iki lho, durut munggah medun iki. Nah. Pun sekian dan terima kasih. Salam sehat.